Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pripun kabare? Mugi-mugi tansah diparingi sehat nggih. Nah, dinten niki kepanggih malih kalian Bu Vivi. Bu Vivi badhe nyampaikaken materi basa Jawa bab cerita rakyat. Nah, saderenge mulai pembelajaran, mari sareng-sareng maos dongorien nggih. Ila hadratin Nabiyil Mustofa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa duriyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Ila hadratin Syekh Abdul Qadir Jailani, ila hadratin Syekh Hashim Ash'ari, wa ila muassis ta'limiyah Kebonsari, wa asatidina wa talamidina wa walidina al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadika sholihin. Selanjutnya, mari sarang-sarang mau sholawat nariyah nggih. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihi raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamahmu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Nah, selanjutnya mari bocah-bocah siap akan buku rangkumane damel nyatet materi basa Jawa nggih. Nah, kados sing Bu Vivi sampaikan wau, dinten niki badhe nyampaikan materi bab cerita rakyat. Napa niku cerita rakyat? Cerita rakyat yaiku cerita jaman biyen sing tuwuh lan ngrembuka ing masyarakat kanthi turun-temurun digetok tularake lumantar lesan. Nah, jadi cerita rakyat ini adalah cerita zaman dahulu yang turun-temurun, nah, diceritakan melalui lesan. Cerita rakyat duwe titikan. Titikan iku tegese kados ciri-ciri. Nah, napa mawon titikane? Ora duweni sapa sing ngarang. Panyebarane kanthi lesan. Sugih cikrak utawa variasi lan sifate tradisional. Nah, niki titikane cerita rakyat nggih. Nah, saben daerah duwe cerita rakyat dhewe-dhewe. Cerita rakyat daerah Jawa Timur, napa mawon cerita rakyat dari Jawa Timur. Nah, wonten asal-usul guwa ngerong. Wonten Lanjar Maibit, wonten Angkling Darmo, wonten Calon Arang, wonten Andi-andi Lumut, Roro Anteng lan Joko Seger,
asal usul Gunung Kelut, asal usul Telogo Pasir, lan asal usul Surabaya. Nah, niki contohe tulodone cerita rakyat saking daerah Jawa Timur. Lanjut cerita rakyat daerah Jawa Tengah. Wonten napa mawon? Nah, wonten ceritane Roro Jonggrang. Wonten cerita Timun Mas, Lutung Kasarung, Gunung Merapi, lan Rowo Pening. Nah, selanjutnya cerita rakyat daerah Jawa Barat, yaitu tulodone wonten cerita Sangkuriang. Cerita daerah Riau wonten Bawang Abang, Bawang Putih. Cerita rakyat daerah Sumatera Barat wonten cerita Malin Kundang nggih sing terkenal. Cerita rakyat daerah Sumatera Utara wonten cerita Danau Toba. Nah, niki cerita rakyat berdasarkan daerah asalnya. Banjur cerita rakyat niku wonten unsur intrinsik. Napa pawon unsur intrinsike? Wonten tema. Tema yaiku undarane perkara utawa gagasan pokok sing dadi dasar dumadine cerita. Nah, dadi lak tema niku cerita iku, cerita rakyat iku bahas tentang apa? Nah, misale cerita rakyat Malin Kundang, berarti niku temane yaiku bocah sing durhaka marang wong tuane, ngoten nggih? Lanjut kaping kali wonten latar. Napa niku latar? Latar yaiku andaran babakan waktu, kahanan lan papan dumadine cerita. Nah, lak latar niki bahas wonten latar wektu, kapan kedadeane cerita, wektu apa? Lah, kahanan keadaane kados pripun? Lah, kemudian panggone, papan niku panggon. Panggon kejadiane cerita wonten ing pundi? Ngoten niku nggih. Nah, kaping 3 wonten pesan moral utawi amanat. Amanat yaiku pitutur luhur utawa piwulang sing bisa kapetik saka cerita rakyat. Nah, dadi pesan morale napa saking cerita rakyat? Nah, masing-masing cerita rakyat niku wonten pesan morale. Kados cerita Malin Kundang wau, pesan morale napa? Engge mboten pareng durhaka marang wong tuwa, nggih. Mengke saged kualat ngoten. Lanjut wonten paraga lan watak. Napa niku paraga? Paraga yaiku mujudake pemeran ing jroning cerita. Nah, dadi pemerane sapa wae sing ana ing cerita? Watak. Napa niku watak? Watak yaiku mujudake sifate pemeran ing jroning cerita. Nah, watak niku kebagi wonten kalih. Napa mawon? Sing setunggal wonten watak protagonis. Biasane niki diperanke tokoh utama. Protagonis niki tokoh sing apik utawa baik, nggih. Kaping kalih wonten watak antagonis, biasane tokoh lawane. Antagonis niki tokoh sing biasane jahat, nggih, sombong ngoten niku. Nah, unsur intrinsik ingkang terakhir niku wonten alur. Napa niku alur? Alur yaiku urut-urutane dumadine cerita. Umume cerita rakyat migunakake alur maju. Panutur nyritakake kedadean menurut urutane waktu. Nah, dadi urut-urutane waktu. Lah misale urutane nyritakake jaman biyen, berarti niku saged unsure mundur nggih. Misale sakniki isuk moro nyritakake bengine. Nah, niku unsure mundur. Nah, lah unsure maju nggih urut isu, awan, bengi, banjur lanjute meni, ngoten niku nggih. Nah, niku mawon materi ingkang Bu Vivi sampaiaken, mugi-mugi bermanfaat nggih. Kalirare saged maos cerita rakyat sing Bu Vivi sebutake wau, supaya saged ngambil amanate sing becik lan ditiru. Nggih? Okay?
Ngoten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.